Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng hatur sakit. Matur nuwun.
Hawi Ginawastu Purnama Sidam Hawi Ginawastu silat mring iwang jagat karo musiran tondo kawi sisaning bisono sono sinawurang lopo estemasil stantun lampahing Buddha jinatur tutur katelo tulo-tulat merilap den Baradya Bener si tong umpama paramene skara Karnagya tuming jaman Purwa. Wene sutra ingkang dinama-dama pinardi tameng lelata mangke tekap wasanane Gupita tawun renggeng pralambang matumpa-tumpa marang panggeng panggung sang mureng kota. Purwakaning carita linarik runtuting basa dongeng kunung musrasa linaras saya karaos mula jare ora ngrasa ani uring diri rasa rumangsa rumangsane lir jalma ngilu kaca jare wis sinakuk caing carita raja wis gumilar jroning pakliran juru kang sejati hamirsani paglaran Ringgit Purwa Surya Candra Darumyang Kartika kinurpa kudrating kang kawasa sari-ratri anggetri bawana ora ing tenging dosina gilir gumanti datanpa kumbuh Teman dadi petangane dina sasi warasi windu kang sarta abad. Terukulan takartu pangarep wis nirambun Jawa pating rembyah. Dadi apa padhanging kutu-kutu alang atoga, buron-buron yang burontoya. Dadi apa prananing kang tanpa icalan. Jalma menungsa tinitah priya wanita, spono-pono anut golonganing bangsa dewi-dewi. Kadang-kadang kari punita ingkang kaya padi dosa Purwa eka marang sawijati linuwih dosa 10 Purwa marang wiwitan senajan karah titahing dewa ingkang sinangga ing Pradiwi kinasonganing Akasa kinapiting samudra rajak samyanggana raras nanging dadan kadhe ingkang ginup ing dalu samangke yekti ingkang sinebat gumelaring negari Ngamarta ya negari Indrapasta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura Apanteso kinarya kandha saratri mangke awit ngupuh negari 100 sarantuk kalih nadyan sewutan jangkep sadosa gemah ripah luh jinawi kertata turaharja tur dasar para kawulane sadaya samya sayek saeku kapti akraya luhuring nusa bangsa lan negari tu negari Indraprastha kena winastan negara ingkang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukusi jero tancepe adoh marang kuncarane Pramila datana momokal lamun ngenguwung tejane ngambar rumpun taping nagri Lah sintawa ingkang jumeneng nata hambek bau dendha Anyaprawati yekti jejuluk Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Darma Kusuma ya Darma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Sadru Nalika ingkang bebuti bawa laksana tur hambek angayomi dharma angayomi agami suci angayomi para kawula kang sami angreksa raharjaning nagri tuwin angayomi dhateng haing sapadha-padha hanggung hangaosi dhateng asanes jumeneng sanata nyata saking setya bektinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ingring praja kapunggal semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggungan adyan saratri karana pedhote mujuri sajuga sang nata kepareng miyos tinangkil mungguing sitinggil pinaturata kadhep dening para kadang ngaglahyah prait nengkewuh tuh menika wisanipun satriya ing Jodipati kasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dene ingkang lenggah mabuka amari galuh muga lir konjem Bantala tuh menika wisanipun sang pamadya satriya ing Madukara kasih Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi dalan katun piswanipun satriya kembar kemanikan nggih Raden Nakula saha Raden Sadewa dene ingkang pinangka tetindhing para wadya warangka dalem patih Handakawana kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja ambar-amblabar panyaya samudra datanpa tebi maneka busananing para wadya tinon kadipan jraing puspita
Nalika semanten kaget kadura wekasan nampi rawuhnya ingkang raka ing nata Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kadherekaken dening Raden Haryostyaki kepareng lenggah jajar lan sang nata pramila daya dene acarane dadi mangkono pangodas waraning ndra ngantering kawedharing lisan. Sri Tinon neng pasewakan busana
maneka arna Jebak puspiteng udyono miang panjerah sarwara ranggeng manik loro Narawata ana Prabanyo kang sumirat kanyaring deja liwaran lereki lat sisiring dadit wimbuh kakanda mrih minggir katiuping samirana mandra sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Duh iwang muruh pingrat mugi ambabarana pepajar duh jimat pepunden kula ing Madyapada prapting delahan Koko Prabu Ndwarawati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ori paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumungkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhap pepadanipun njeng Koko Prabu Ndwarawati. Koko Prabu Ndwarawati nyuwang sukma jagat majoli nuwih nggih Yai nggih sakalangkung kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken wonten ing pranaja kacananging puncaking weni paring pambagyanipun Yai Prabu ingkang rumentah dhateng
Rangkeng Borawati lan inggih pamujinipun Nyai Puntawa kasembuh pangayomaning Hyang Agung. Lulus raharja praptanipun ingkang Raka boten manggih alangan setunggal menapa. Kejawi saking menika astutinipun ingkang Raka sayugi katurun teng ngarsanipun Nyai Samyaji. Gurawalaning panampi kula paring pangestawanipun Kowe Prabu sanget kula pundi saengga jimat paripih. Samangke mugi kaskecak nuanggenipun pinarak lenggah Kowe Prabu. Inggih Yai, inggih. Sampun boten kirang prayogi. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturke basaku lan bektiku katur kersane jlitheng Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Nyai Werkudara ngaturake pangabekti banget ndak tampa karya bombong penggalipun Kakang. Pangestunipun Kakang bae tumrapu marang Si Adi Werkudara, yo ndak pundi dadi jimat. Nadyan kula sumanten ugi Kowe Prabu ing Ndarawati. Rawuh paduka keparengipun Arjuna ngaturaken sumungkeming pangabekti. Kadangipun Kakang Dimas Janaka banget tak tampa ndayanana teguh kayuwananing pun Kakang. Astutinipun Kakang wae geage tampanana Yai Arjuna. Nun kapundi wonten mestaka mugi dadi jimat paripih. Nadyan ingkang kembar Rawuh paduka Kowe Prabu ing Ndarawati ngaturaken pangabekti Kowe Prabu, Yai kembar wis ndak tampa ndadekke gembiraning manah. Kowe Prabu prasasat negari Ngamarta kadidine kajugrukan Wukirsari kablebak samudra madu. Inggih awit rawuhipun Kowe Prabu. Krana nalika Kowe Prabu dereng rawuh anggen kula ngentosi rawuhipun Kowe Prabu pepindhanipun kadidine ngentosi kumambanging sila Kresna sileming baeta gabus. Nanging sasampunipun Kowe Prabu rawuh minangkaning menapa ingkang dados panyuwun kula. Biar padang trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Kowe Prabu ingkang kedugi saged pinangka dados kawidamar pepetenging manah kula. Ingkang menika kejawi ngaturaken gunging para ingkang tanpa upami. Nanging ugi nyuwun gunging samudra pangaksami dene rawuhipun Kowe Prabu sanget-sanget kula pondhongi mangarsa Kowe Prabu ing Ndarawati. Jagat mangestungkara wayah Bathara Jagat inggih Yai, inggih. Senadyan ingkang Raka ing Ndarawati diagung pangaksaminipun Yai Prabu, mbok bilih semurandat bilih anggen kula minangkani punapa ingkang dados pamundhutipun Yai Prabu. Bawanipun ing mangke ingkang Raka sampun minangkani pamundhutipun Yai Prabu pramila lajeng cumadun dawuh wonten wigatos ingkang kados pundi? Dene Yai Prabu kepareng miji dhateng ingkang Raka Ndarawati mbok bilih saged kawedharing kathah saya lajeng kula aturi mbabaraken nanging mbok bilih menika kanggep wadi. Monggo to. Kula dherekaken manjing ing bangsal rembagan catur netra kaliyan ingkang Raka Ndarawati. Ingkang Raka sampun sumedya nilingaken karo manglungaken jangga murih tur waca anggen kula nampi sabdanipun Yai Prabu Samyaji. Kowe Prabu waleh-waleh menapa ingkang dadosaken ribeting manah ingkang rai sekadang. Kejawi namung Kakang Semar Badrana ingkang kadempel. Caos atur bilih Kakang Semar sampun sawetawis setunggal condra etang kalenggan mangke boten sebot caos wonten negari Ngamarta. Kowe Prabu inggih perkawis Kakang Semar boten sebot caos menika ingkang lajeng nuwuhaken pitakenan sejatosipun wonten menapa Kakang Semar menika saumpami Kakang Semar menika kagol kagelaning galih nanging lajeng menapa ingkang jalari
menapa inggih pun putus kadang ingkang sampun damel cuaning manah menika Kuku Prabu ingkang dadosaken petenging manah Kuku Prabu kepareng lajeng paring sabda tama mrih pajaring lampahan menika Kuku Prabu ing Ndorowati Anjra ingkang puspita rum kasiliring samira nomre Sekar kadung ngas kadanyo maweh raras retnaning driya Maksudmu jagat mangadya linuwih Yai. Sampeyan sampun boten badhe karempit menapa ingkang dados sabdanipun Yai Samiaji. Menapa ingkang dados sabdanipun Yai Samiaji sampun kula tampi kanthi terwaca Yai. Bilih Yai Prabu Kalenggan menika ngrembak babagan Kakang Semar. Menika tumrap ingkang raka malah kepasan yuga katujuh nginu. Tegesipun menika malah ngleresi. Menapa darunanipun mekaten Kuku Prabu? Inggih, jalaran sejatosipun praptanipun ingkang raka ing Ndorowati wonten ing negari Ngamarta menika kejawi minangkani pamundhutipun Yai Prabu nanging ugi badhe caos pawarta babagan Kakang Semar menika. Parandening mangke jebul Yai Samiaji malah sampun angemah-ngemahi rembak inggih babagan kawontenanipun Kakang Semar menika. Lah menika kula lan Yai Prabu bebasanipun tumboleh tutup inggih. Lajeng keparenga paring dawuh Kuku Prabu badhe paring pawarta. Menika perkawis menapa Kuku Prabu? Inggih perkawis kawontenanipun Semar menika. Yai estunipun ingkang raka sampun mireng pawarta yen Kalenggahan menika Semar badhe mbangun kayangan. Sepisan malih Semar badhe mbangun kayangan. Lah menika mbok menawi nggih perkawis menika ingkang jalari Kakang Semar sawetawis mboten seba caos wonten negari Ngamarta. Pramila sareng kula tampi nawala saking Yai Prabu supados enggal prapta wonten negari Ngamarta. Mila lajeng kula gelak lampah kula daya-daya enggal saged wewarta kalian Yai Prabu. Wah, Kresna kakangku. Aku sumela atur, aku tak takon. Semar kok bakal bangun kayangan. Kuwi sing tok karepke kepiye? Lah ya kuwi Werkudara. Pun Kakang dhewe nganti tekan saiki isih tuwuh tandha pitakonan. Semar kok bakal bangun kayangan ki sing dikarepke Semar ki kepiye? Umama to bangun kayangan. Banjur kayangan endi sing bakal dibangun? Merga kayangan kuwi werna-werna. Mongko kayangan kuwi papane para dewa tur manggone ya raning Marcapada. Umpamane Semar bakal bangun kayangan tenan. Yen manut wawasane pengendikane Kresna kakangku.
Kuwi bener apa salah? Yen pun Kakang pekartine Semar kang kaya mengkono mau genah yen to luput. Kok Kresna kakangku iso ngluputke? Dasare apa? Werkudara, piye? Pun Kakang wis ngendika ing ngarep yen kayangan kuwi papane para dewa, tur ya wis duwe jeneng dewi-dewi. Umpamane kayangan Suralaya ya kayangan Jonggring Saluka, kayangan Kaendran, kayangan Wuntara Segara, kayangan Suduk Pangudal-udal lan sak panunggalane. Mulane Semar bakal bangun kayangan kuwi tak anggap luput gedhe Werkudara. Lupute kon ngendi? Lupute merga Semar wani nyahak wewenange ratu-ratune para dewa ing kayangan ya kuwi pukulan saimbang jagat Girinata. Dadi umpama bangun kudune sing menang bangun ya pukulan Bathara Guru, dudu Semar. Merga Semar mapane ana Marcapada. Kuwi rak merga mung panemune Kresna kakangku wae. Mula tak jaluk perkara iki ditelusur luwih dhisik. Aja grusah-grusuh, mundhak ke seluruh dalan buntu. Lan aja nganti awake dhewe malah dadi klora-kleru karo Semar. Yone sing dikarepke Semar bakal mbangun kayangan kuwi kaya sing dikarepe Kresna kakangku. Nek dudu, mula perkara iki awake dhewe kudu bertitis. Lan yen pancen ancas lan kegayaane Semar kuwi tumuju marang kautaman kang migunani kanggo bebrayan gung. Wah, awake dhewe kudu sabiyantu marang Semar. Ngelingono yen labuhane Semar karo awake dhewe wis nganti ora iso diatung maneh. Lho, kok malah dibantu piye to Werkudara? Semar ki bakal mbangun kayangan kuwi genah yen luput kok malah arep dibantu ki kepiye? Durung kaluan luput. Wong kuwi aja gampang dibage Subriya. Kudu ditelusur luwih dhisik. Wah, yen pancen Semar ancase becik, kudu dibantu sawutuhe. Ya wis sakarepmu. Mengko buktekke wae Werkudara. Yai Samyaji. Paduka sampun mireng piyambak bilih yen Kakang Semar badhe mbangun kayangan menika ateges Semar sampun nyahak wewenangipun para dewa. Cetha yen lekasipun Semar menika lepat, cetha. Kangge titikan mawon, Semar samenika sampun ngewahi-wahi adat, malah sampun boten seba caos malih. Pramila babakan menika Yai Prabu kedah ingkang praitna lan waspada. Sampun ngantos kasempya dhateng dosanipun Semar Badranaya, Yai Samyaji. Sigra-sigra yen pramana ganca sigra ngraketa nawang sesangka. Sri Nalendra ambek marwa sing sang katriku mulung mangrempak katriku mulung mangrempak ing wadya rada goro reka kiri-kiri Eco dene Rasamya Imbal Wacana ginemraras ginandarasa nanging pangedikaning Natandara ingkang wekasan akarya legek jroning Riyanata ing Amarta satemah pasewakan dedhep tidem tanana ingkang nyabawa kocap kesaru geger wase banjawi pihak ngarsa tangkeping nguri. Sakti pisuwanipun utusan saking Karang Kadempel nenggih Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Miyasa agung para ingkang sumewen dasaken ora ing pasawakan. Hei kanca, ana wong edan munggah, ana wong edan munggah, ana wong edan munggah. Ya, njaluk dalan, njaluk dalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambak kanggeng awita dedenjeng-denjengan Petruk kanthong bolong iki nggih slamet tekamu negara Ngamarta nggih nggih slamet suwun kula wonten ngarsa paduka suwun Prabu Puntadewa slamet mboten mangke alangan suwiji napa bekti kula katur nggih Den Mandekno ning gaya Petruk ngaturake bekti tak tampa pangestuku wae tampanana Petruk nggih kula pundhi dadosaken jimat paripun dayana ning kasantosan mugi ndayana ning kasantosan Ndara Werkudara bekti kula Den ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana sangat kula pundhi dadosaken jimat paripun dayana ning kasantosan Ndara Janaka bekti kula katur nggih Ndara den bekti kula katur ndak ra sopan kok nek nganggo tangan mburi terus ya Petruk pangestuku wae tampanana nggih sangat dadosaken jimat paripun dayana ning kasantosan Ndara kula ndara kembar kemanikan ndara nekula ndara sedewa bekti kula katur Den ya Petruk tak tampa ya Petruk apa pangestuku wae tampanana pangestuku tampanana Petruk nggih sangat matur nuwun mugi dados jimat paripun dayana ing kasantosan mugi dados jimat paripun dayana ing kasantosan Sinuwun Prabu Kesnra anu Kresna kula nganu apa bekti kula katur nggih sinuwun ya Petruk tak tampa pangestuku wae tampanana nggih sangat kula pundi dadosaken jimat paripun dayana ning kasantosan Ndara Setyaki bekti kula nggih Den ya Petruk pangestuku wae tampanana nggih sangat dadosaken jimat paripun dayana ning kasantosan ora kok kabeh dayana ing kasantosan ben saya sentosa saya rasa iya nggih nggih kula niku bar tabrakan ning malah saya rasa iya ya Petruk mangkono nggih nggih mekaten nggih namung ngabari kemawon mbok menawi enten sumbangan ya Petruk mengko tak sangoni beres. Yes, sukses. Petruk wonten dawuh. Esmusu mengko pengawak Bajrabayana wigati apa? Tumuli matura Petruk kanthong bolong. Nggih. Awit pasang kaliman tapi pirang-pirang lodoni dumawaing tawang tuwang. Kebareng matur mbok bilih wonten lepat anggen kula matur samangke
panjenengan kula caosi pangapura. Lho. Kok sik lehmu matur ki kepiye Petruk? Lho, lah pripun? Kualik. Wah, kualik pripun? Lah sing leres niku pripun? Kudune rak yen kula lepat nyuwun pangapunten. Ah inggih tiba padha-padha ngaten. Niki anu kok namung intermezzo. Pun. Gampangane nggih. Nyuwun pangapunten waleh-waleh menapa? Waleh-waleh menapa sinuwun? Sowan kula menika sejatosipun dipun kengken Kakekne Semar. Dene aturipun Kakekne Semar nuwun sewu, nuwun sewu. Saderengipun badhe kula tirakaken murih sampun ngantos wonten tembung sudaning titipan miwah undhaking pawarta. Mengku karepi tembungmu kuwi Petruk inggih. Margi racak ingkang wonten menika malah undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking. Waduh, oleh ku maca buku mau piye? Wah, sak kelingane wae. Ora masalah. Nyuwun pangapunten nggih. Iya ya Petruk ora dadi apa. Undhaking pawarta sudaning titipan undhaking pawarta. Aduh. Pun niki umpaminipun ler dusun menika wonten sawer ingkang agengipun namung sak jempoling suku. Nanging sareng dumugi wonten kidul dusun sampun wonten kabar ana ula gedene sak lengen. Dumugi dusun kidul dhewe kabare ana ula sing gedene sak kempol. Dados kabar wau saking wiwitan dumugi pungkasan boten cocok kalian kawontenan sak lugunipun. Ngaten. Sampai sini paham? Yo Petruk. Banjur tembung sudaning titipan menika adaan saking nginggil grojok-grojok dumugi ngandhap namung kricik-kricik. Namung tes ngaten menika. Ya Petruk banjur kepiye? Mengendikane Kyai Semar. Kakekne Semar lumantar kula saestu nyuwun pangapunten yen pinten-pinten pisowanan niki mboten sih bocah wonten ing Negaring Amarta. Kula dhewe niku jane nggih gumun kalih bapak niku. Pinten-pinten dinten bapak niku senengane mung tongok-tongok pungun-pungun sarwi ngalamun. Mila kula lajeng miterang dhateng kakekne kula dedes. Jane wonten napa to? Nah, dangu-dangu bapak niku terus bloko. Yen jane bapak niku gadah gegayuhan kepengin bangun kayangan. Ning kayangan teng mriki sing dikarepke bapak sanes kayangan sing magrong-magrong kados kayangan Jonggreng Saluka, kados kayangan Kaendran, kayangan Sidik Pangudal-udal, kayangane Puradana niku babar pisan boten, babar pisan niku sanes. Ning sing dikersake bapak niku kepengin dandan-dandan kahananing jagat, kepengin maluya jagat, kepengin nyelametake budayaning watak nista ambet Candala. Lah sakniki pripun to? Ketingale ngoten niki negara sing agung, dasare ayom, tur inggih ayem ning yen diglejah diteliti jebul negara niki sakniki sorot ngenguwunge pun ketok layu. Sebab napa? Sebab anane sing ana dhuwur mung padha rame-rame, sing ana tengah mung padha regejegan golek benere dhewe, sing ana ngisor mung ngenteni besok kapan padange. Mongko wong ngisor wong cilik niku pun sami bosen, saben-saben mung do disuguhi wong padu, saben-saben do debat. Munine mesti mbela wong cilik ning nyatane pundi? Nyatane pundi? Nyatane sing ning ngisor ya panggah, mawon sing ning ngisor ya tetep wae. Sing ning ngisor ajeg padha megap-megap. Jagat niki persasat melu nangis labet pakartine menungso sing do lali Purwoduksina. Kasusilan wis amis. Rasa kabangsan wis tipis, rasa katresnan mring sesama wis kinikis. Rasa kawicaksanan ya wis kalis. Malake para nara praja ngumbar janji nanging mung lamis.
Pranatane negara niki sakniki pun remuk rempu, luwih-luwih babakan hukum. Pranatane hukum pun boten jejeg malih. Ucape para pengarep-pengarep niku mboten kena digugu karepe mung do nuruti nepsu. Mula mboten wige-wige mboten mangu-mangu nginger pernatan sing baku nerak hukum sing lar saking utamaning laku. Pamrih supaya padha urip mubra-mubru mula do kendel nyolong bondo negara dianggep ora saru. Yen dielingke malah do ngejak padu. Tutuke pecuca-pecucu. Kowe mono. Mangan duwite negara wetenge nganti mlentu. Bareng konangan dihukum 15 tahun ning lagi nglakoni 3 minggu pun metu. Monggo nek metu ora kudu 3 minggu. Ora kudu 3 minggu niku. 3 menit wae cukup kok jane. Aduh. Petro aja sembrono nggih nyun ngapunten nggih ben ora apa jenenge? Ben ora sepaneng-sepaneng banget lho. Men rada fresh pikirane. Ya. Merga niki kula anu terus ki nggih. Niku wis 3 minggu pun metu. Merga tutuke jeksa negara niku terkadang nggih wonten sing gelem dituku nganggo dhuwit miliaran. Lho nuwun sewu lho niki, nuwun sewu. Nyatane sakniki niku kathah para nayakaning praja sing mung do menggalihake kabetaning pribadi, satemah lirwa ing sesanggeman boten migatosaken para kawula alit ning sing dipikir mung ngendile dhewe. Pun cobi to. Lah sakniki niku kadang yen digagas niku aneh. Perjudian kados to remi, domino, terus kiu-kiu, nomor togel, slot diberantas habis-habisan. Ning jebul sing ana dhuwur malah ana sing do gelem korupsi mangan duwite negara utawa nilep duwite para kawula. Lho, parah pundi jal? Parah pundi niku? Mongko watak menungso niku serakah. Yen nek korupsi upama ora konangan ngono, ibarat wong mangan krosenak banjur anane mung ngarep tanduk wae. Mula mboten omong kaliyan sakniki para kawula banjur padha nggodel bingung nungsang palang numbuk bentus. Merga sing arep dinut sapa? Sing ajeng dinut sinten? Sing arep digugu sakniki sing ngendi iki do bingung. Anane mung padha sikut-sikutan sing kono mitnah kene, sing ning kene mitnah sing kono. Senengane do gawe pawarta ngapusi malah do seneng gawe berita hoak. Senengane do golek pendhok supaya ketok, senengane mung do golek benere dhewe, nek ora ngene ora. Pokoke pernatane pun berubah selangkrah ora kan.